warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki mun tak tata-tata saking omah enten pantun kagem masyarakat Kota Mojokerto. Silakan berpantun, Mas. Naik kereta sampai Pati. Kota Mojokerto banyak rezeki. Amin. Oh, nanti wis tak siapke, Pak. Satu kali lagi dong. Naik kereta sampai Tepu. Cakep. Semoga Kota Mojokerto saya maju. Amin. Oh, no. Jenengan sakit boten. Ya iso no. Matange Bu Bu, ada pantun. Siap. Naik keretane kelinci. Tuh, Sakit. Warga Mojokerto banyak rezeki. amin. Padha. Padha ora apa-apa iki. Kaya akeh. Oh iya. Kelinci-kelicine mati. Ayo. Kowe duwe. Duwe apa ora? Tekon dhisik sing mau apali apa? Ayo. Kita apali yo BC. Sik, aku ora ngerti lho. Aku iki wong teko, aku iki wong nganjuk. Nganjuk lo bloro. Panjang umur. Naik kereta rupane ireng. Apa kuwi? Oh, Cawite sak Kota Mojokerto muga-muga meten baru. saru iki lho. Lho sing saru iku aku malah nyalahno awakmu karo nyuwun sewu Mas Akbar. Lho, kok iso Kok tak iki mulai lho. Lho, bar bahas duit cek, saiki mateng bareng. Lho omong sing apik. Kula niku nyemoni panjenengan mboten krasa. Nyek-nyek. Lah kok nyebut becek kok iso nyemoni aku? Nyebut meteng kok nyebutnya aku pelecehan kowe. Kowe mau ndongakno gawe pantun. Kok seninya ndonga gawe pantun. pantunmu piye? Pantune naik kereta. Terus Kecemplung sumur, wong Mojokerto panjang umur, apik diterima. Iya, jenengan pripun? pantune to. Nggih. Pantune naik kereta karo buru-buru warga Mojokerto tambah makmur. Nyuwun sewu, niki bener napa kleru? Lho, ya pun pas. Sing ndi sing mau pantunmu? Pantune jenengan ndongakno gawe pantun niku bener napa kleru? Ya bener kan. Jenengan iki nate ngaji mboten? Hubungannya itu pantun kok karo ngaji barang. Ndongakno kok gawe pantun niku kiai ndi sing ngajari? Apa eneng alim ulama para ustaz ngomong kowe nek ndongakno gawe pantun, eneng ora? Kowe jenengan ndongakno gawe pantun, malaikat ngatete bingung. Sinten? Yo jajal saiki ndonga gawe pantun, imam mimpin salat teng masjid apa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Umpama ndonga gawe pantun, wae salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main jadi tengah alasku a'udzu birabbinas. Iki salat bare jam piro? Nek kabeh dipantuni ngono kuwi. Lah, donga niku sewajarnya mawon bloko suta penonton paham, malaikat ora bingung. Tapi kan ini dibimbing oleh seni dan budaya. Nah, bener. Mas, Tenang. tenang. Lah nek saiki tuban kok pelatih yo es, ayo kowe. Karena di sana tuh banyak makan sunan. Tubannya akeh makame sunan-sunan. Nggih, Mas. Contone Sunan Bonang, Sunan Bejagung, Sunan Gesing, Sunan Dan, Sunan Bir, Sunan Tok, Sunan tonggomu barang wis sebut iki lho. Ya, makanya ini juga. Ngono lho, Nel Surabaya langitan kok L. Ayo. kan cegak laut. Tanjung Perak Ya pas lho. ya pasu tak boleh ikut. Melayu Ulon Solo kok adik. Akeh dalang. Kok iya. Jakarta Apa? B. Lah iki, ayo. Kan sering banjir. Macet banjir itu masalah utama di Jakarta. Ya terus. masuk Nganjuk. Apa? age. Anginnya gede. Dia kata goyang. Ya apa tak angin. Nah, Ya pas kabeh ya Mas Gendut ya. sejarah ini Pak. Ponorogo kok AE. Ayo kowe saiki. Ra iso Jawa kowe. Ponorogo apa? AE. Apa hubungannya dengan daerah kota Ponorogo? Karena Ponorogo itu daerah Riau. Hubungannya apa? Riau ke Sunda pripun? A. Cuma Riau Sunda B O B. BO ya apa? Ora meneh. Ada hubungannya. Hubungan tapi mau parane ning gone pekat tok. Orang perkaton. Paling ora iki awak dhewe dagelan. Ngono kok dibanggane ning warga Mojokerto lho Mas Gandul. Ora bangga pripun? Lho, ya kuwi termasuk ora prestasi ngono kuwi. Ora prestasi piye nyuwun sewu jenenge rabi kali wong wedok tenan duwe anak, gelung apa mboten? Ya gelo kok berarti sing rohe wong urip duwe anak. Mulane dijajal dhisik iseng kaya anak ora. Ning weteng iki bar rabi. Yo ora iso meteng dhisik wis lagi lahir, mesti lahir wis meteng. Paling meteng dhisik.
Ya masne metenge barabi. Nggih, solusine Mas, iki didongakne kagem warga Mojokerto. Mojokerto. Kota Mojokerto iki mumpung manggone ning gone daerah-daerah yang bersejarah muga dijabahi. Amin. Muga sedaya pinaringan anak sing soleh solehah. Amin. Sing durung duwe anak muga enggal pinaringan putra putri yang mendapatkan yang lebih bahagia. Amin. Amin. Dongakno. Lah wong perkara gak duwe anak ya kok bingung. Lho, donga itu penting. Sowan ning gone nggon sejarah. Ziarah kuwi kena dijabak karo sing gawe. Betul. Yang sewu nek kowe ndongakno muga-muga sing ora duwe anak dan duwe anak. Iya. Rasa bingung takon aku. Resep nek wis rabi 5 tahun 10 tahun kok ora duwe momongan tangklet kula. Umpamane rabi mangan lawas kok ora dan diparingi putra. Kuwi enek resepe. Ada 2 cara, Mas. Cara pertama Lewat medis, cara kedua lewat alternatif. cara medis bagaimana prakteknya? Medis itu periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa Tok. Oh, 70 yuta. Tok. Oh, 80 yuta. Enteng apa, Bos? ya abot. Lho, kabut meneh. Lah melek sewengi. Lah nek sapu yoga niki napa merem? Yoga niki yo melek. Sampeyan salah sampeyan sing ngene nggih napa mboten? Ya. Nyuwara, tak kan nyuwara. Lah sing dhewe sampeyan iki apa bisu? Iki bisu ora kabeh. Bayaran akeh dikali jenengan. Ya akeh ya kok aku. Lah ora abot apa enteng? Abot. Kok sik ngeyel abot kuwi. Pikiran digo mikir, ati digo ngrasa, tangan digo obat. Kuwi yo rekoso lho. Tangan iki bedino polah terus ada Lah bunyi. matamu sing ngendane apa ciker niku kowe tangane. Pengendang yo blas tangane apa tuwa pentas wis milih. Cikine Mas. Lho, rumah sane kok dalang kabeh dalang niku enteng. Sik to, bar kok saeneng-enenge dalang. Wong dalang kuwi sebagai pemimpin wong tuwa yo kudu diajeni. Kepinteran ku delok to, sawang ta Mas Akbar. Napa? Kepinterannya Mas Akbar ku mergo sok nek iki dituwake ning rombongan. Ngene asabata dituwake opo wae anggere tuwa ku mesti pinter yo Mas Akbar wis terpilih. Mergo kok ilmu turun saka Pak Mubarok. Ambak ane sing luwih tuwa tekan aku ning rombongan ning sing jenenge dalang kuwi udah diulang mesti dituwake. Apa sing luwih tuwa kuwi mesti Pinter. Iki lho. Aja disepele. Nah, iki lho. Paham ra? Paham ora? Kok pentas Sing tuwa iku mesti luwih pinter. Iya no. Apa wae nek tuwa mesti enak, nek enom mesti ra enak. Wong ngene Lho, kowe ngerti pelem? ngerti Pelem ki nek tuwa legi apa kecut? legi Nek enom, kecut enak sing ndi enom karo sing tuwa. enak sing tuwa. Mikir pilih panganan. Salah, salah. Ya. Salah. Palane Nek tuwa legi lagi nek nom. cepet Enak sing ndi? enak sing tuwa no. Ah, biarane Mas Dul sing nyane. Jeruk nek tuwa, Legi nek enom. kecut. Apa wae panganan nek tuwa kuwi mesti enak. Kuwi sing digo perbandingan. Tuwa karo roti panganan. Semata nulis mbok wangi. Ngono dulur loro kok Tuwa ku enak. Ayo. Ora pentas. Aku ora mau grup gak mau pakon no, grupe asta berata. Ate gandeng karo Victor. Banyak Saya sadar. Niki pun positif ya. positif. Panganan apa nek tuwa luwih enak timbangane Sing nom. panganan. Wis, Kula tak takon nggih. takon kok. Jenengan yang pundi? Lanjut. Mun nate makan jangan bung. Wis. Oh, wis. Jangan bumi tahu no. Panganan sing tuwa mesti luwih Enak. timbangane sing No. mun nate makan jangan bung. Mumpun. Damel saking napa jangan bung iki? Sapa? Pring. Sing didamel pring tuwa napa pring enom? Ya ora mesti, Ora mesti no. Kadang tuwa, kadang nom. mesti. Tuwa apa kok jangan bung gawene saka pring enom apa pring tuwa? Yo umumnya yo pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyoblok cangkemmu bisa. Kuwi jenenge wong pegel kuwi. Lah jenenge sing tuwa luwih enak. Srekalang. Panganan diserekal. Aja ning panganan to, Mas. Apa? Nyun sewu, jaman saiki iki mikir mungkin ning barang-barang antik.